nganggur sikit-sikit sebab si mamah ora beri. Oh,
kan nyekel mic pil nyetul weh dan weh mau ngandung kan dan ngandan kesel eh ngandan kesel lah mau mbak ketekan terus kesel getek deh pengen eh kue kan melaku menganak kayak bocah kok jagong kok jagong iya pirang-pirang bocah nanti sih kok jagong eh pirang-pirang bocah pokok kan lurus menganak sih kira-kira lurus maring gong badan jagong iya badan jagong iya kayak terus kayak wis sedelah kono ya kon menu jagung ya mau kan ora padha keton ya pengin weru aku iki pentul sing paling ayu dhewek ya lu bocah sing ayu-ayu gilani jare iki ora nganggo pentul ya Pak eh jare iki ora nganggo pentul lah kowe wong anu nganggo pentul ora nganggo ben wis padha bae ya nembe kembali arane ki M comeback L apa M comeback apa kowe sih arane ya. Sih ngilang. Oh, kayak tuh enggak sih kebanjiran. Em comeback pentule. Untung ora metu kena gempa bumi itu ya tentu lah. Dan pada sergap nonton main carane Pak Dalang. Eh? Main. Yo iya, kena main pada banget. Nonton. Iya. Nekat udan-udanan alhamdulillah. Ke pengantin sepi ya Pak Dalang? Eh? Pengantin sepi? Aduh ya. Jambok. Jambok. Mengko pengantin sepit ya tak numpak bareng karo aku. Oh iya mau pengantin sepit mau kita tunggu somai bareng karo nyong mau mana iya. Mengko numpak bareng karo aku. Numpak apa? Numpak bareng. Numpak bareng. Ya barangnya langsung ditok nabai apa pak wis arek. Lo jam kok disit aja gugup. Celak ya, kepengin gugup bareng. Celak kepengin mangan sate jare-jare. Dol. Miki, miki ndelane satane wis digrogoti bareng. Jeruk. Ya mau anu barang pada kayak tikus. Anu pada ayam tut. Dol dol. Dalam. Nyong tak takon kowe jan asli nek kowe turunan nang ndi? Turunan apa? Turunan nang ndi kowe? Mas disit kek. Sini teh pada gatel. Anu ana apane? Ya kampus kowe. Makan. Kowe nek ana ora tanya tongkrong ya dol. Kenapa iya? Iya. Dan. Rayu bisa ceketik ya, bala. Rayu, mayu. Ayo, ditokna apa ke pria pak? Eh? Ditokna, wis ole. Oh, yakin nembang disit. Oh, nembang disit. Ya, oke, ya. Siap. Mau ngarep ana sing request, monggo. Lagu napa pak? Monggo, bapak ibu, sing ngarep request. Eh, bel, ngambil apa ya? Kon jagong maning. Pada jagong. Kue kue bocah-bocah, kue kon jagong kue buri. Nah, anggap sing ora jagong mengenai geser. Agar kepengen semua jember mengeneh melu. Iya, melu nyindir yang kena kira wangi mamaku. Ya bocah, orang beberapa beralu nanti. Bocah dah. Maku aku, kayak babu hora ya. Tapi mamaku pokoknya mamaku loro. Dol. Loro kan. Dalam. Mari gubuk yuk. Mari gubuk mayo. Yo, ini udah-udah krimis-krimis mayo. Iya, ketanamin mayo. Iya. Yo mari gubuk. Mayo di ting-ting. Iya. Yeah.
Sayang apa? Ngesuk usul ke maring maring pose ke maring kaki jahit. Kepriwen. Gamelane kon delaras kon deruntutna degawe siji. Lah ono karep rekane ora ati gamel. Semarane diloro kok. Ya arep mendi mendi wis ya. Ayo. Ayo tol. Ayo. See you.
diloni. Diloni barongnya, Pak. Barong gugur abang. Iya, barong apa iki jenenge, Pak Dalan? Iya, barong apa jenenge? Kuwi sing jenenge barong kodhok. Kunyuk, barong kunyuk. Kodhok. Iki barong kodhok apa ya? Barong kodhok apa ya? Iya. Kodhok sumunen. Kodhok sumunen. Iya, wis ngene. Nek iki barong apa? Lha nek iki kena barong macan goloke ya, wis goloke. Iya. Thank you.
kabeh dul. Dene mabok kowe. Mengko sing sabar. Lah malah dititip nang Karno kok nyentong. Wis ta. Sati apa kuen sin dhuwur kuen truk-truk. Tenengane pendulek. Satene wong bajet kaya iki ya. Hah? Satene wong bajet? Ya iya kaya kuwe. Ilang no gaul temen ya. Ana salake barang. Kuwi salah sing pengantin sunate kudu. Satu. Kegawa kaya medeni temen. Emang jane nang loro ya, Bu. Ini wis di pangan gogor-gogor kuwe. Ya, sapa sing ngarep sate? Kuwe makan Karno kuwe. Gon. Nah, dibagi datil-datil. Mulutnya mana kalau mau sate? Orang garap sate, teplok nyong dewek ini. Bapak kesuh dul dul. Kesuh jaluknya apa sih ya? Kenan jaluk benderane. Benderane yang gonyong. Lu kabus, kabus. Barong, barong uduk-uduk taipan seni ya. Nah. Jaluk apa sih alayu-alayu dene barong-barong tayo komen ya. Jaluk apa jajal? Oh, barang apa sih kaya gue? Kepriwe Pak Dalang? Aku garap man gedange. Kon kon pada mangan disin, kon kon mangan. Bak-bakne barang kemana? Barangan ora pada doyan gedang, Mbok. Ih, gede-gede banget gedange ya, Dul. Apa ya? Ya. Kamu mau mau gedang? Ana rondok-rondok tentang gedang ya ora jeneng. Ana barang lombok. Ini klasikisme. Barong apa sih rupanya jeneng kayak gue? Biar kayak yang anak barong sih Raine emang dan lengoh benang nanti ya. Apa? Betul. Barong lengoh ada petani. Betul. Urung kamu yang mati kok. Sekarang diobatin sama aku. Lajan. Kalau lo dan ini lo menasih temen. Jepangan main. Kedipikarna aja ya pak. Karena oh disit di sore kon ngapa maning ki ya ayang kon jagung kono kon pada ya, turun kono ya jagung bae nang ngono pada ndelengi barong anu ki pada go delengan bocah main disit iya pancen ya. Main didelengi sih ndi kayak bocah sing lanang-lanang takoni dul kowe gon gon saka ya, bocah bocah sing ndi kowe gon saka kowe ndak kowe gon sing bocah kowe ya pada wis takoni pada sepi ta burung. Jajal takoni wis sepi ta burung, Pak. Karep nanggep barong, barong kae apa barong spektakuler. Ngotek julik warna kuwi dimang itu gawe nang nyong, guys. Main lah nek medeni bocah, Pak. Iya iya, pokoke mati sing ngono. Julik gawe balik. Kene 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 garap numpak barang ora garap numpak barang ke mana dulu petane ayo numpak barang ke sing sing mandane bocah dak ya kalem iki ya mama celuk pala kok lu kabus kok tak barang kok barang baju banget pacan barang kayak temu lupa barang enggak si jenazah jajan tuh pakai dul tuh pakai dul lupa barang ayo jaran jaran jele jele bocah embu pelakon
anu masih kiru pame asli nek kedul. Ora apa-apa, asli na yum, Mbok. Apa luwi ala ye? Darane bolo pajak. Wis kemenangan ku asli nek kowe kaya kuwe. Nek ora nganggo topeng rasane isin kok. Marpa ana dul men kada ngerti dul. Oh,
Oh,
Thank you.
pocok asal nangis malu, pocok asal nangis malu.